jembatan, baru 1 kilometer selesai jembatan. Oke, lagu India. Kalau kini kita memang konon pegawai anakku dehem. Susi wedang gano. Wedang? Aangnya pengen wedang iya ah. Wadang goreng gendi kan? Anu sak tempak nan ngentong. Ah. Entok. Ambung gak anak susi ah gari lekas gane emang ah. Wis oli seminggu meneng-meneng ripuku tetakoni angel jawab kaya wong begu katon saben dinane langka pisan senenge apa sebab lantarane uga perkarane sejen temen atine nang apa sih sus coba srok ngomongan. Coba gage laporan iku dadi kewajiban timbang rusak badan rumah tangga pri aman nah apa sih puter puter kok kula masih durung kiyang ngomongnya nah, apa sih dudu saking sengit lampu yang andase mikirake nasib pri ben besuke nah, apa sih rane umah-umah kapan tinemu senangnya apa sih pengen kaya batur umah ora digusur ilate ora bakal kusing bosaka bubur emak kaya katon gampang gawe kaget tak nyawang beli mikir jalane utang urip katon garang gelang kalung Sirian mata rusak pikir.
pikiran, makanya zaman kian pada pinter-pinteran. Orang mikir akhirnya asal apa sawai, asal enak nih dunia nih, lang bagus umai, kabar kepada kaya. Rezeki diatur nikah kuasa, bisa dijaluk karo cara paksa. Jelas. Rezeki setitik, Mama Luradidi. Mantak rusak dengan badan, mikirkan apa? Mending sing panasan buri kita takana. Pocok. Ya Allah, iya ya. Iya.